jenenge kali jenan. Kanca wong kon ngotak, eh. Eh. Ya lu kanca ku kok. Kata mereka coy. Mantap. Gila nih tayangnya. Aku mutu terus.
api anda ten baik. Wae nono dalan aku tungjulan toyo arah kepenak urip mai. Wae nono dalan. Iyo. Kena nengono si jepit kali. Apa wae tak tuku nih. Yang wes nemundung das pon papan kini. Keparan nantang pami eh. Bok bisa langsung. Cukup apa? Orang jamak lumpreong mati sok kembali tangan. Bener. Ngulok kanti kui. Salam. Kau sudah lupa. Ayo. Hati-hati.
Thank you.
jingkar sukratun tanjunganmu. Ing ujubmu ngaku kepingin bebedak satu minongko kanggu isin-isining kebun rojo. Mungku adat sabun. Tunggun kelumaku setemekane ngalas kini. Iki okeh salah swijining kewan. Ora ketang siji aku bisa nggawa kewan kanggo isin-isining kebun rojo. Ning wis ngono. Kene opo dina iki katon sepi. Opo yo pancen kelakone mungkon aku bali nang kraton Tanjunganom. Tanpa nggawa siji wae sabto kewan. Mumpung isono kalau dengannya waktu tak nanti sawetara. Sopo ngerti mengkono. Kayo no menjangan. Keng dewe lah gawe mapan ono sak usine gede kaya. Bakal ndak disepari. Kalau kena, mungkau bisa tak gua balon keraton Tanjunganom. Sadurunge aku kepengen tetepungan lan kowe, kowe iki sapa? Tapi kan ora kewe aku Sriasi. Sriasi. Jasa kok pertapan Toyo Arep. Panjur iki sapa to, Sir? Heeh. Ditepungke aku Joko Sindi. Sriasi. Ana perangane ngalas sisih kidul kae. Aku mau lagi bebedak. Aku roh menowono menjangan bareng menjangan kuwi mau ndak jemparing syukur mangsaku kena nanging dhewekne bisa mlayu mlayune menjangan ki mau ana ing papan kene bareng tenibaning jemparing ilang wujuding menjangan sing ana kok kuwi apa kowe ngerti buron laronku ki mau sedulur sing syukur mangsa terus silinggon konon sak pinggir sindang. Ini bet mau nganti sak itu rano kulimure menjangan utawa kewan lione. Kok menawa sedulur sindu ki salah ing panyawang kok yo? Ya wis, ora apa-apa. Yen perkara aku kelangan salah swijining sato bebedak, ora apa-apa. Mengko liya wektu aku bisa golek maneh. Ning sing wigati, sedulur sindu. Mongko kowe iki salah swijining bocah wadon. Saya-saya kowe iki kaijinan. Gene opo kowe wani-wanimu mapan ana satrengalas kang gedhe kaya ngene iki? Sriasi. Iya, Sriasi.
wis biasane wanci kaya ngene iki. Aku tuju ning papan kene ning sak pinggir senda. Aku pengen mumbai lan ketemu karo kanca ruangku terus. Oh, dadi kabeh mau wis pakulinan. Pendak kala mangsa kowe iki bareng kelawan kanca ruangmu mapan ana ing satane ngalas iki. Bareng-bareng mumbai. Mumbai. Dadi kuwi to kumbahmu? Heeh, kae kumbahku sing sisi wetan kae. Jelas e. Apa to sedulur sing? Lho sing kok kumbahe kae kok sandangane wong lanang. Kae sandangane bojomu ngono kok piye? Oh, iki lho kok dadak bojo lho ya. Lho, lanjur yen kae ora sandangane bojomu, njur sandangane sapa? Kae sandangane wong tuwaku utawa bapakku kok sedulur sing. Aku durung duweni bojo. Kae sandangane wong tuamu lanang. Heeh. Yo ngene ya, Siasi. Ya aku njaluk pangapura gek nggonku takon kelawan kowe kaya ngono ki mau nyonyok marang rasamu. Ora, aku ora kenyonyok rasaku. Mbok menawa kowe nyawang aku sing wis meneh ketine yo kok takwa aku sing duweni bojo. Ngene ya, Siasi. Yo mung aku njaluk kalodangane wektumu. Ora ketang kowe iki durung ana karampungan nggonmu ngumbahi. Ayo padha jagong, ayo padha mirunggan, jalaran ana bab sing pari kudune ndak rembuk lan kowe. Menawa mengko wis bubar utawa wis ana karampungan, kowe ndak rewangi nggonmu ngumbah-umbah kae. Kok malah tambah lucu lho sedulur sing. Kaki bae ketemu, gak sabet jagong, ana bab utawa wigati sing arep diomong. Ya mongki iki ngopo lho ya? Kowe mau kondo jare si prawan. Heeh. Kowe iki durung duweni bojo. Lho meneh kok bojo wong sing ngene katresna cedhak karo bocah lanang wae aku ora tau kok ya. Sakmono gedene kowe durung nate cedhak kelawan bocah lanang. Yo kok yo iman temen to Sriasi. Yen menawa ndak sawang wiwit saka pucuking rambut temekane ing dramaan sikilmu. Kowe iki tanpa cacat. Pasuryanmu gayu. Yo gene apa yen to nganti kowe ngancik remaja putri? Siji wae durung ana bocah lanang sing bisa ngiseni jroning atimu. Ngene yo Siasi. Ya aku tak bloko wae. Ning sadurunge aku jaluk pangapura, yen menawa apa sing tak ucapake utawa sing tak kandhake lan kowe iki mengkone kok nyocoki marang rasamu lan kok tampa monggo kalamun to gak peh mau gawe gelane atimu aku njaluk ngapura sadurunge arep kondo botes kulo sing kok aku gawe kutingo ngrasaku lho ya lho kok wae sausine aku ketemu lan kowe ora ketang iki lagi sepisanan. Boh kabeh ki mau kanthi daya kekuatan apa kang nyurung marang rasaku. Saengga aku roh lawan kowe. Rumangsa kadudut atiku. Ing kene aku blokolan kowe. Yen menawa aku tresno lawan kowe. Aku kepengin jangkep uripku wong iki. Tenan sing dene rasa seneng karo. Oh, oh. Sing dadi pangucapku. Ning kabeh kuwi aku duweni kapitayan. Kok kowe ngono ngusap nemen kawan kowe iki. Kabeh kuwi wis ginaris. Syukur mersani Gusti kang akal jagat. Yen mulo aku kudu ketemu kawan kowe, kok mulo kabeh mau kowe iki nantu jodhoku kok kan. Pitung karo terus bedane nggon ngendi? Aku
ojo samar. Aku dudu perangane wong lanang sing seneng ngumbar katresnan. Aku dudu perangane wong lanang sing seneng selak marang tanggung jawab. Yen to pancen tresnaku iki kok tompo, aku sumpah. Sakmutuhe aku bakal nesnani lan kowe. Nganti besok jagat di kulung aku bakal mulya lan kowe siasi. Lir sindu, kau ngerti kan ku percaya sekapi yang ketempungan utau ucap silat deko entah gak kau nak pengaruh apa lagi bayi aku ngerti lah serah pun karo kuwi kok yo. Coba toh yang kue nyawang kelawan aku rak yo tanpa cacat orang no kekurangannya opo bener, pancene yang terbisa wangit kucu yang rambut ngati jengkulan sikir senajan bocah micil soko karang rantusan ewa semuanya tetep ya yen to pancen ora kuciwa mbok yo kuwi mangono. Ah, iki lho. Stiler sindu. Sopo manes kowe? Bakal hilang rosol.
kan cuma nongol sak jroning atimu. Sing kok rasake mengko bakal mulya seneng lan seneng dengan ayu. Ning aku durung seneng duweni bojo kok ya. Ya sih. Mengko aku iki wis kebacut. Wis kebacut aku iki nembung tresno lan kowe. Apa yang mengkone bakal kelakon? Aku iki bakal tumindak kasar kelawan kowe. Ojo ya terus ojo tumindak kasar karo aku. Lho nek pancen kowe iki pugo kowe nampik marang aku. Mengko papan iki papan kang sepi mengko bakal kelakon saya-saya aku merawos lan kowe. Sing gede pangapuramu wis dulur sindu. Aku ra bisa napa katresnanmu aku mos. Jelasé. Pake kue ragilem nompo marang katresnan ning aku bisa tanggap gagat lan pasemon kon muncat saka papan kene tanganmu ngawe-ngawe lan aku kue ateges ateges menawa kue arep-arep katresnanku eh sriase ojo mayun teni aku wong ayu. Mete wau medal bareng liwet bareng gudang ngoban rampung pamite metu lu ngantek yah keten piyambake dereng mangsu mulo upamane kok ora ana benere adimu sing tak tutuh iki mesti kowe lho kok saged iya wae lu nek umume niku rak mboten kula sing ditutuh niku bapa piyambak sampeyan niku wong tuane Sri Asih nggih wong tuane wasiake kula. Nek nganti anak lunga kok sing ditutuh kakange. Napa niku bener? Mergo aku wis pasrah karo kowe. Perkara keselamatan adimu iki jagan. Lho nek perkara pasrah keselamatan kula saguh. Nek perkara metu pamite teng sendang umbah-umbah. Mosok kula kon ngetutke wong wis gedhe. Nek adus kon nunggoni niku napa jeneng umum? Karo mleh ngeten, Bu. Sri Asih niku lungane pamitane ngumbahi ya adus teng sendang. Iya, nek ana wektu sing wis lodhang dheweke wancine kudu bali, kena apa ora bali-bali? Sampeyan sing dadi wong tuwa mung trima lingguh jegang sila tumpang ngematke cagak bebasan kaya ngoten iku jeneng wong tuwa sing ora mikirke nasibe anak wasiake dipun aku ning toya arum iki dianggep guru nggih murid tuake aku ngulang kabeh para murid. Dadi aku ora bisa ngopeni karo adimu. Dadi ngutamake piwulange tumrap murid, nglalekake anak sing rumangsa dilairake. Mongko jeneng anak durung weruh kaweruh, durung pinter ngenani babakan uba rampe nggone urip teng bale wisma. Sri Asih niku isih prawak.
Nek lunga saklunga kok ora ditiliki, ora dimatake lan ora digatekake. Cilik digodho wong lanang teng jaba, gedene kok nganti carem lambang sih. Langen asmara sing nyebaske mewaler. Ngoten niku nek ana cilakane Sri Asih, sing isin boten sinten-sinten. Sing isin Bapa Resi Pramojo, sing ngatasi Resi iso ngandani kabeh murite kok ora iso nata anake. Lho ngoten iku lho perkara. Ana kancane apa ora dhewene ning sendang? Piyambake, piyambakan to. Dhewean piyambakan. Ora ana kancane, sek nek ana kancane kula mboten maedhur sampeyan, sampeyan niku pripun? Mun enten ngantos konten dados sampeyan kaya ngoten mesti kula sing ngutus sinten? Yang nganti orang apa sampe mau ngomong ciloko ciloko aku berikut ciloko ciloko orang nontek lah ya upamane sing golek iku dune ya aku orang aku wong tua jangkahku dawa kowe teng sendang lo golek mboten ketemu wong pamitnya yang sendang tak golek mboten ketemu kok duh ciloko. Disengene kakange etok-etok dhewek diuyak-uyak wae. Iya. Boten-boten kok. Aja ngapusi wong tuwa. Ora iso. Mergo aku karo kakang mungkin perkara kowe iki padha padu. Priatin mikirke nasibmu. Boten kok bapak nyamriku mbok ampun kuku. Lho malah madul-madul kaya ngeten iki wae. Jajal madul. Iki aku lak mlayu tak cincin. Lho, ngono iki lho. Iki dakar. Lho, bokonge kembrah kopo-kopo kaya ngoten kok. Bokonge ora apa iki. Bapak. Bokonge terus. Mambu apa, Kang? Mambu telek. Linggih lah, linggih telek. Kuwi ana apa? Ngene yo, Kang, iki mau aku lak pamit karo sampean lan bapak arep mbai. Heeh. Ning bareng aku iki tumekono isin kan. Ngenteni kanca rowangku lho ning kono dumadakan teko bocah lanang kok, Kang. Bocah lanang lho, bocah lanang apa? Bocah lanang ki anu gojak karo aku. Ora bocah lanang gojak karo kowe. Ora pripomane iki, ora sida ketek. Ora sida lanang kowe. Kang, wong lanang iki wong lanang tuju ketek. Balekno, balekno. Tuju ketek. Wong lanang, wong lanang, wong lanang. Bocah lanang iki godho kowe. Ganggu karo aku, Kang. Kowe diapano wong lanang? Jalan lagi sepisanan ngerti aku ngene Kang, ora kedap. Kami tenggengen nyawang kowe kuwi mau. Iya. Terus kuwi diapano? Diapano? Jalan nang kuwi bareng ngerti aku Kang, terus nembung seneng. Jalan nang nembung seneng karo kowe? Heeh. Lah kowe piye? Aku yo mau aku durung seneng duweni bojo. Aja gelem kowe, aja gelem. Aja gelem nek dimoy, nek diseneng wong lanang aja gelem. Aja gelem. Wong
cincin aku ki bocah wadon lho diotit tembung seneng ana ing tengah dalan nek ora pantes. Ayo, sini-sini ana kakangmu wong perbendang sambo kok. Wong tuwa uga duweni kakang sing jiado, kakang wasi. Anak RC Pramojo duweni kakang wasi aking wong sing sekti ono sak kaya arep kok. Yo tak wangsuli kanthi apik, Kang. Nek aku ki durung seneng duweni bojo, isih pengen dolanan karo kanca ruangku. Lho, bocah lanang kuwi ora nrimane. Ora trimo apa? Ora trimo. Malah sanjaya kurang ajar kok. Wah, lanang kurang ajar buat diapa lo? Buat jotos, buat dirangkul, buat diapa? Buat diapa? Ah, wah, malah buat diapa? Buat diapa? Bocah lanang kuwi kurang ajar lo, pipiku dijiwit. Pipiku dijiwit. Kuwi dijiwit pipimu. Wong lanang yang dijiwit. Maju tak ada pada aku mau lanang sih nampak pipimu walesen sih walesen loh ya mesti bayi aku nesu aku yang ngamuk menggerik woi menggerik ngamuk mau lanang jiwet pipimu tau bales wata watu kebruk kayu juotos ngau tangan enggak kan tau apa no mergo aku di jiwet pipiku sing sisih tengah iya tak wales tak jiwet pipinya sing sisih kiwo kan pipimu sing tengen dijiwit. Jiwit bapak. Ora mbok antem watu. Boten. Ora mbok kepruk karo kayu. Nanging kowe males jiwit pipine. Nggih, sing sisih kiwa. Ape, ape napane semen. Lho, bocah lanang kuwi lho kok ora wedi marang tansaya ndodro lho, Kang. Kok jiwit kiwa ora wedi? Ora wedi. Lho, bokongku sing semak iki lho kan dijiwit. Iya, Pakno. Bokongmu ngene iki diapano? Dijiwit. Bokong kaya ngeten kok dijiwit ngateni mriku ora bokong. Eh, iki lho bokong. Breh ngetosi, breh ngetosi. Tak brekane wae. Wong tak brekane sing jiwit bokongmu. Nek kowe manus ora, kowe manus kondo kakangmu wasi yakin sing tau jawab. Ya tak amuk. Eh lho kowe kok wani-wanine jiwit bokongku. Kira ngerti sedulurku kakang wasi yakin ki gila. Gila koyo macan. Ora saku sing maju ke sing maju. Tendang bokonge. Tendang. Tok tendang to males. Lho ya aku nesu tak wales to, Kang. Tendang bokonge. Ora, Kang. Sogong aku gantar. Yo gak. Pendung aku palu. Oga. Watak aku watu. Oga. Tak wales sapane? Tak wales tak jiwit ngarepe bokong, Kang. Ngarepe bokong iki apa ora ana? Bokong panggone guri kok ya ora ana ngarepe bokong. Wonten to bokong. Ngarepe aneh iki bokong, Kang. Bocalanan kuwi aku rak nesu tak wales. Lu malah guyang-guyu jare Kang. Ha iya mesti wae kok. Wales ngarepe bokong. Lah dicilit ngaten to bokong iki. Wales ngarepe. Wales ngarepe bokong. Aduh. Ngarepe bokong. Napa to bokong? Waduh kowe kurang ajar. Bokong. Bokong kok tok betot ngene iki piye? Lho kula niki mrantekke kok bokong. Dibutot lah. Wis tak ganti. Ganti nopo? Iki apa? Res-resen. Ngamuk bales. Males sok tok. Jiwit ora tok bales. Kenapa wis tak bales karepe kok? Bales. Aja ngarepe to ya tendang pada watu ngono kok. Saake mengko mundang ngrasake lara kok. Eh, kowe wedi ngadepi perkara kuwi. Nang bocah lanang kuwi seneng atine malah ten suyu kurang ajar aku arep diprawoso terus mlayu Kang iki. Kowe ati prawoso mlayu. Nomor siji. No
nomor siji. Iki sing kurang ajar, Nduk. Hei! Ngene iki ora nomor siji. Kenapa? Ngene iki sutres. Ya cilik iki. Kenapa aku sutres? Hah? Kenapa aku sutres? Ya kok. Nek ana kuali liwat. Kosong kantor gembrono. Wong kalah kowe. Kurang ajar. Iki Nduk sing ganggu, Nduk. Boten kok kepora, Kang. Ora ngomong wae mau. Ana wong ngamuk ora ngomong. Sing ganggu aku ki mau dipikir ya gedhe dhuwur nang ora kaya ngono kuwi ki atri wak-wak. Trio wak-wak. Wak-wak kuwi diagep nyanyi glendong. Aku iki dudu trio wak-wak. Trio bom-bom. Padha gedhem-gedhem. Ana dayoh sampeyan mangga. Yen ngono iki tamuku. Niku sinten, Bapak? Iki anakku, anak sampean. Wah. Iki lho, kelebu menungso sing aneh. Aneh pripun? Lho wong lanang iso ndanak metu ndi? Sampeyan iki kula tangi kok anake mboke. Anake mboke. Sampean setor material. Ngawur. Ngono cekok. Ngeten lho, sampean iku yen duwe anak. Niku lek durung waras niku dibelok mawon. Dadi mboten ngamuk siang-siang. Lha aku iki kok ngaji kok. Sabar gelap. Menungso-menungso tekan. Sampeyan iki ngganggu kalih anakku. Mulane anak kula wasiage niki nesu perkara sampeyan ganggu. Sampeyan medeni adi-adi ku sinten? Kenal kowe sampe isari ngerti nek sampe isani iki. Kula duwe iki bapak niki nembe niki kok ganggu anak sampeyan pripun? Kene. Sopo? Boten menikun kang ganggu kula kok bapak? Monggo-monggo lenggah. Dadi ora iki sing ganggu. Ora aku. Ya wis lah, sing ganggu sampean kok. Monggo-monggo sih. Kowe piye wonge telu kursine mung loro kok. Ora apa-apa sithik kang Mas. Lah piye carane piye? Lah aku terus piye iki? Ayo lungguh. Ora iso ta iso. Ora sedeng bongong gegeden mek bome kok malah piye. Ngeten carane. Apik sithikan iki nang ngene yo. Cocok. Ketoke kok mboten pantes. Ngeten. Pripun, pripun? Kok mboten pantes. Apike ora lungguh lah. Pak, sampean takoni. Berasin dhewe garek sak karung lho, Pak. Kari sak karung. Oh nek dadi jaluk iki wong iki teko do nggowo cetheng kabeh kok. Lho. Sing kok sing apa? Sing diarani cetheng iki sing di. Lah kuwi apa kira cetheng? Dudu cetheng. Apa, Pak? Takran beras. Podho mawon. Iki dudu cetheng. Iki mah kutu. Agem-agemane pangarsan negara ya kaya ngene iki. Menawi ngaten panjenengan sedaya menika priyagung luhur. Nepangaken kisana. Nggih. Sinten asmanipun? Kula. Nggih. Tejo Baskara. Pangkat kula niku bupati. Sampeyan bupati. Lho, saking Parang Kencana. Saking Parang Kencana. Nggih. Hendro Tanoyo. Bupati saking Tracu Emas. Tracu Emas. Namine sinten? Namine Toile Bento. Namine. Bento. Cok Indro. Tambro Dewa. Saking pundi? Saking Bumi Loka. Nami kula Pramujo. Pundi kowe iki nami Pramujo? Mas. Sampeyan iku pun ngamukan. Sampeyan nek ngomong sing cetha aja ngenyek bapakku. Jenenge asli niki Pramujo ora Paijo. Lho kowe mamun apa? Pramujo! Budak kok pengen ngomong! Kowe sing budak! Aku ngomong Pramujo, Paijo! Perlu diteliti kupinge iki. Diteliti. Wah, layak bener dene iki. Iya, Mas. Kupinge larang. Lah, buat
masuk kene ngo. Ngene ngo pramuja. Ngono aku sing lero, Pak, rumah sakit jenenge Pak Ijo. Dados sampeyan niku ingkang nami pramuja. Leres. Jebul kok wis suwek ya. Suwek-suwek kangemmu kuwi. Tuwek. Lajeng kersanipun menapa sana? Napa estu bilih sampeyan niku gadah anak ingkang nami Sri Asih? Leres. Masuk. Leres. Lajeng ingkang pundi? Sri Asih. Ingkang nami Sri Asih. Duh, Sri Asih. Nggih niki anak kula. Niki ingkang nami Sri Asih. Edian, edian tenan. Ngarani wong malas kok edian iki karepmu piye? Ati ku ora edan. Sampeyan iku pun kleru tampa. Lah opo? Kula ngandhake edan iku mboten ateges ngino ingkang kadang. Lah terus? Ora dakwa yen to edan kaya turut ratan. Hanya tani sampeyan mun edan ngono kok. Tembung edan iku awet saka gumunku. Wah. Oh. Bareng aku ngerti Sri Asih jebul kok ayu. Weh, bebasan kaya dening widodari temu. Oh, ngono iki mune nampune dan ngoten. Gumun. Widodari opo? Wedan. Widodari opo? Loh, nek aku ngarani Sri Asih kaya macan ra iso. Ayune kaya ngene kok kaya macan sing karo apa piye? Bocah iki ra gaul blas iki. Mekoro. Bocah iki ora gaul blas, bocah karo kok macan. Ora teges macan sing kreneng jero alas iki ora. Lah macan opo? Macan iki singkatan, Mas. Singkatane opo? Macan, manis, cantik. Wes manis pasti layak jene late. Kowe macan kowe. Manis tur cantik. Iki ra umure 20 taun, mengko nek wis umur 80 taun, manise cantike ilang, arek kewer-kewer tuwek yo. Asu ora doyan. Kowe gak nyodot. Piye? Takoni. Edan macan sampeyan nak ngarani anak kula napa? Anak sampean ayu wedi bendho jos jos ngono darane sing macam-macam bendho klewat pedhot.